mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu penemban tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya. Nika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryasengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impet.
tinon ning base bakan sono maneka warna Puspiteng Udyono Miang Panjra Sarwa Rukma Manik Nara Narawata Prabanyo kang sumerat kenyaring teja leliwaran lir ki lat sisiring tadet Wimbo kekondo amre tiuping maruta maruta mandho saparan mangambar ongas
jating praja kawrian usunya luri ora mangrehing ukara karana tanpa palupi atilar sirastuti Sujana sarjana alulun kala tedha tidem tandhaning mati andayeng ret ning karoban rupeda Swala sira bertapa swalu gembol sumorante hawela lho iki ora pangling kaya rawuhe Adipati Harya Sengkuni ana ing pertapan Sukalima di janur gunung kadingaren Adipati kersa rawuh ana ing Sukalima padha kanthi harja sak tindake Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukalima kene di Adipati Harya Sengkuni iya Kakang Durna tansah winantu ing Suka Basuki praptaku ning Sukalima niring Sambikala aku ngaturake pudya pangastawaku wae katur ngersaning Kakang Prembaning Sukalima oh iya tak tampa Dik Patih tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Di ya tak gegem dadiake jimat sapa yang minangka dadi ruwangmu rawuh ana ing pertapan Sukalima aku mung ijen wondening kepareng nderekake ya ming anak-anakmu para Sata Kurawa. Lho, lah kok ora mbok aturi supaya munggah ana ing pertapan Sukalima jere kene kuwi papan pasinaoning para Kurawa. Kene kuwi papan pamulanganing para Sata Kurawa. Kena ngapa kok dadak mbok papanake ana ing pelataran pertapaning Sukalima? Mengko ndak malah ngewu-ewu nggonku bakal rembugan karo Kakang Penemban Durna. Merga sampeyan ngerti dhewe solah slaganing para Sata Kurawa watak wantuning Kurawa kuwi rak keladuk wani kurang geduga monggo akeh-akeh padha ninggal tata krama padha ninggal unggah-ungguh mengko ndak malah pating cruwet kaya betet sewu menebo pategalan jroning pertapan Sukalima mula ora ana ingkang ndak keparengake nderekke sowan ning pecrabakan pertapan kene Kakang oh ya wis nek kaya ngono ya wis prayoga malah iso manteng nggone awake dhewe mengko bisa rembugan jumbo kalau ana apa ingkang bakal mbok aturake marang ngres ana ing ngarsaku Dipate iya Kakang Premban Durna nuwun sewu Rekinopati ing abdi punasa tama kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula ing kepatihan plasa jenar iya Satama sira atur bekti kelawan aku wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana wa pundi nggo jimat paribe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka Gusti plasa jenar amawakono kabagyaning gesang kula Gusti Patih Harya Sengkuni sawise santata
nggone Depatih rawuh ning percabaan pertapan kene aso ingkang dadi napas katon wis sasat ingkang dadi riwe yen mbok keparengake aku tak nyuwun dawuh ya Di rawuh ning pertapan Sukalima kene apa pancen saka kersaning Adipati Sengkuni pribadi apa pancen sira kowe diutus dening anak Prabu Duryudana ingkang sepisan aku ngaturake serius pira keluputanku nyuwun pangaksama ya Kakang sowan kowe iki ora saka kok pribadiku dhewe nanging aku sowan iki pancen diutus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina lho ana apa Dipatih lah kok dadi anak Prabu Ngastina utusan lawan Adipati Harya Sengkuni supaya rawuh ning pertapan Sukalima apa aku nandang keluputan tumrap ing negara Ngastina yen to pancen Begawan Durna kuwi nandang luput tumrap negara Ngastina dosa apa ing bakal ndak sandang aku ora bakal selak nanging yen to rawuh Adipati Harya Sengkuni kuwi bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Begawan Durna terus aku tak takon karo sampeyan lelabuhan apa sing wis tak tindakake tumrap negara Ngastina aja kaduk ati kajron penampa yektine praptaku ning Sukalima kene ora kok bakal paring dedukan kelawan Kakang Premban Durna kuwi bakal babar pisan ora uga ora bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Kakang Premban Durna kuwi ya ora lah wigatine apa ana sewiji-wiji ingkang dingendikake dening anak Prabu Ngastina ingkang bakal katur marang Kakang Premban Durna lho mestine cukup nimbali Begawan Durna sowan ana ing negara Ngastina jeraku iki nayaka negara Ngastina aku kuwi punggawa negara Ngastina samasa-masa dikersake sowan ora bakal badal dawuh anak Prabu Ngastina lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni ingkang kraya-raya rawuh ning Sukalima kok beda lan adat ingkang wis aku dhewe durung ngerti ning sing wigati aku tak ngaturake apa kang dadi wigatiku diutus dening anak Prabu Ngastina kene Dipatih aja maju kene aja nganti duna-dung kabehku bakal nampa pengendikane anak Prabu Ngastina lumantar Adipati Harya Sengkuni di Adi Sungkeni ing Plasa Jenar Handra ingkang Puswita rum kasiring samirana mre sekar gadung ngas kandanyo maweraras renaning driya sejatine ngene ya Kakang mataku ning Sukalima iki nyambung ngendikaning anak Prabu Ngastina Kakang Premban Durna ngerti dhewe pendak-pendak Ngastina ngadani Pasewakan pendak-pendak Ngastina ngadani pepanggen ana ing parapatan negara Ngastina sing dirembug ora ana le kejaba mung patine para Pandhawa lan ngerti yo nganti tekan dina iki penggali anak Prabu Duryudana kuwi ora tentrem ora jenjem lan ora kepenak nggone dados dadi nalindra ning negara Ngastina merga Pandhawa isih urip ana ing alam badan mula tumuli aku didhawuhi dening anak Prabu Ngastina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan
Kurawa kuwi ya murid saka 5. Mesti wae Kakang Penemban Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Penemban Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah, gandeng ingkang dijangka dening anak Prabu Ngastina kuwi patine Pandhawa. Kakang Penemban Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalendra Ngastina lan tresnane marang negara Ngastina lan minangka dadi nayaka lan punggawa. Sampeyan didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Penemban Durna wis paring dawuh, mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para Sata Kurawa, Kakang Penemban Durna cukup paring pangandikan wae. Merga aku ngerti, sampeyan kuwi brahmana, sampeyan kuwi guru. Ora ana jamak lumaring ngatasé guru kok mentala karo siswane. Jaga marang asmaning Kakang Penemban Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti kelepetan bedusan. Merga saka anggone Kakang Penemban Durna bakal paring pepati lawan Pandhawa, cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis, kuwi sing dadi sedyaning patih Sengkuni sowan marang Saka 5. Saiki tak suwun Kakang Penemban Durna paring dawuh kelawan aku. Mengko yen wis cetha dawuhing Kakang Penemban Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngastina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae, tak kira wis dadi bombong bungah penggaling anak Prabu Ngastina kok Kakang Penemban Durna. Lole. Kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, lah ora ngimpi apa-apa kok dadi lakonku kaya ngene ya, Dik Patih. Kok sampeyan dadak paring pangandikan kaya ngoten? Lho, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung yen perlu jegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuh supaya manjing telenging geni sing murup, kula ora bakal wegah. Kula saguh wonten menika ingkang dawuh inggih menika anak Prabu Ngastina. Ning sareng sampeyan nika paring dawuh ya Di, panjenengan ngendikake piye to keringkianing para Pandhawa? Oh, jujur wae, mak tratap atining Begawan Durna. Mak tratap atiku. Merga saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingkang dadi kewajibaning Begawan Durna. Kosek ta. Kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan mulang para Pandhawa. Kula menika guru. Jarwa dasa ing guru menika iso digugulan ditiru. Sawenehe ilmu ingkang kula duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsaning kawruh sing wigati lan sing migunani tumraping urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo murid dhewe nika piye to, Dik Patih? Kula arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok Kakang. Ora usah dadak digawe repot, ora usah dadak digawe angel. Sampeyan ngendika yen Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonokke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu magang karya. Sampeyan ngendikake seranane Pandhawa mati niku piye? Lho, perkara kula mung ngomong, ning niku dadi jalaran mati ning para Pandhawa. Niku embane kaya dene, kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute. Tegese kula ora tumindak, ning kula nyandang dosane. Niku mboten apik, Dik Patih. Wis to, sakniki ora usah ngrembug perkara apik karo Allah. Apik karo Allah niku wis ana ket biyen dereng sampeyan wonten ing alam padang niku donya niku entene ming werna loro. Apik Allah bener luput padang peteng bejo cilaka pun ngoten mawon. Saiki kok dadak ngrembug perkara apik karo Allah. Sampeyan mangendikake pripun carane? Oh, lole. Niki mboten rampung dienggo lole-lole. Niki sampeyan mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngoten niku mengke ngentek-entekke wektu. Kula kudu piye, Dik Patih? Sampeyan mang paring pangandikan. Nek kula ora gelem ngandhakake krinyaning para Pandhawa, tegese Kakang Penemban Durna Meru Ngastina menika ming lair batine sampeyan ngrangkul Pandhawa. Niku bakal dadi dukaning anak Prabu Ngastina. Nek kula ngandhakake krinyaning Pandhawa nika nun sewu lho, Di, amit lho. Kula kok cengkah karo ati kula dhewe. Cengkah perkara piye?
Pandhawa niku siswa kula. Monggo siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani. Lah kok dadi kula ajeng mentala ngandhakake keringganing para Pandhawa. Niku ora padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan, ning satu kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan menika pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika, keringyaning Pandhawa niku teng pundi? Nek sampeyan boten purung paring pangandikan, kula tak wangsul teng Ngastina, kula tak bali teng Ngastina, apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuwun Prabu Ngastina. Tertentu panjenengan entuk duka, gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngastina. Oh, lole meneh. Astaka swala. Ha, mbok ganti. Sila bertobo selalu gembol sumorante hawela. Nah, mbangane lole mbok hawela. Kok menglola lole. Dadi suduk gunting tatu loro. Ha cetha. Nek diingkupke ya ming siji tatune. Oh iya. Nggih Depati ya. Pun kula akoni. Kula rumangsa isa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha kaya ngeten iki. Kaya ngene sing kula rasake babagan derajat pangkat bondo donya Sukalima ora kurang niku saka peparing anak Prabu Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyelaki dawuh anak Prabu Ngastina, terus Durna niku pancen wong sing ora ngerti rasa matur nuwun karo sing peparing kalian kula. Nah, lak ngoten. Tegese kula wis ayem sik. Le diutus dening anak Prabu Ngastina niku kula entuk gawe. Pun mangendikake kringyane Pandhawa niku enten dumunung enten sinten? Puntadewa, apa Werkudara, apa Janaka, apa kembar? Nek miturut kula, kringyaning Pandhawa menika nuwun sewu mboten nonton Dik Pati. Seta. Kok mbon ora ana pripun? Lho, nyatane ora ana. Dijukuk saka pundi mawon? Cobi. Ternyatanipun nuwun sewu. Pandhawa menika urip ning alam padang menika ndarmakaken gesangipun kagem kesaenan. Tetulung marang sak pepadaning urip sing ditindakake dina-dina karo Puntadewa sakadang anak kula para Pandhawa menika namung gedana dhateng sesaminipun agesang. Paring sandang wong kawudan, paring teken wong kalunyon, paring payung wong kudanan, mongko tanpa pamrih. Jagat menika ngantos kebrebeken ngantos kumandange dhateng para Pandhawa. Donya menika nganti kebrebeken kumandange para Pandhawa. Yen para ratu padha keputangan budi merga negarane tau-tau dislametke dening para Pandhawa. Yen para Brahmana padha tresna kaliyan para Pandhawa, merga Pandhawa menika tabri wirid, tabri sinau, tabri manembah babagan ulah kapitadosan utawi kapercayan. Nggih. Nek wong Karang Pradesan menika tresna karo para Pandhawa, menika merga Pandhawa menika tansah memulang olah tetanen dhateng wong Karang Pradesan. Wekasan menawi wancinipun panen tuwuh matikel-tikel asilipun wekasan sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Saniki arep dijoko saka ngendi? Arep digayuh patine saka ngendi, Cobi? Manggagas. Nuwun sewu lho, Di, wong apik niku akeh sing tresna. Mula nek ana nganti ana wong bakal jangka alane wong apik niku nuwun sewu, mesti dikabarake karo sing bakal dijangka patine niku wau. Mula nek cara kula sampeyan nek arep jangka patine para Pandhawa niku aja kandha sapa-sapa, merga ketoke wong niku mungsuhi karo para Pandhawa, ning jebul keputangan budi karo para Pandhawa. Wekasan ngerti nek sampeyan bakal mateni para Pandhawa terus dilaporke karo wong niku wau. Lah konangan. Wekasan Pandhawa wis tata-tata samapta gati sawe gawe diri. Gawe tameng supaya ora iso dikrenah patine. Lho niku nggih mboten? Sampeyan niku nuwun sewu arep mateni Pandhawa kok dadak omong kono-kono akar mateni Pandhawa. Aku nangan. Nek kira-kira gawe tumindakala menika aja omong-omong, meneng mawon. Terus dijangka karo sing ajeng dikrenah sindrakane niku mboten sadya omong karo wong kono-kono. Ning mboten wong Kurawan niku watake umuk, Kurawan niku watake sombong, Kurawan niku anake sesungaran. Nek arep duwe gawe, arep jangka gegayuhan mesti dikandhak karo wong kono-kono. Men dikira wong gumendhong, men dikira wong waelok. Nggih. Nggih pripun? Kandhane kok nggih. Terus saniki kula tak takon. Pun ngeten mawon, nek Pandhawa 5 niku ora ana ringgihe sakniki kula tak takon, Puntadewa niku ringgihe wonten pundi? Mboten wonten kringgihane Puntadewa. Merga Puntadewa niku jenenge wis Puntadewa.
Punta menika luhur dewa niku wis ngarani. Keluhurane Puntadewa niku ngungkuli para Jawata merga tumindake apik. Nggih ta? Tumindake bener, tumindake becik. Ngoten. Sapa sing ora keput tangan budi karo Puntadewa? Mula Puntadewa niku nuwun sewu, klebu sawijining ratu sing disebut Getihé Putih merga saka sucine lair lan batine. Ati lati makarti nyawiji menika Puntadewa. Aja kok bondo donyane dijaluk karo wong liya. Nuwun sewu, nadyan derajat pangkat kanalendran dijaluk karo wong liya, Puntadewa ikhlas. Aja kok derajat pangkate Drupadi bojone dijaluk wong liya diwenehke kok. Aja kok bojone pati uripe dijaluk karo wong liya diwenehke. Niku Puntadewa. Mula ora ana wong sing sucine ngungkuli Puntadewa. Nika nek pun nesu medeni. Nika gadah wujuding kalung sinebut kalung robyong. Nika nek kalunge nganti senggol kali Puntadewa. Oh, nika dadi brahala gedhe banget niku sing pengburi sampeyan niku. Nek ming ngemplok sirah sampeyane pisan. Nggih. Mengkaya sate kere. Puntadewa Werkudara. Werkudara ya ora duwe kelinggihan. Werkudara ya ora duwe kriyan. Niku arep wong agal, growal-growal ora iso basa, ora iso ndodok, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Ning sapa satra sing tau ketemu karo dewane dhewe? Mung Werkudara. Saka sapa? Saka. Iya. Percaya aku. Lho, ngelmu kasampurnan ngawruh panunggal, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangruwating diyu menika Werkudara kagungan. Arep wong gedhe dhuwur kaya ngono kae, wong kasar kaya ngono kae, ning kok iki nyebutake atine ngrawet ngungkuli jejaroting asem. Mula atine lembut niku Werkudara. Tur kagaduhan kekuatan ingkang gegilani. Sapa ta sing arwani karo Werkudara? Kurawa 100 niku mlumpuk kabeh genjot karo Werkudara. Nek ra mutar mbok kula delok wonge. Janaka saya meneh nika larangi jagat lancuring bawana. Lha materi Janaka ajeng cara pripun? Ajeng mangpateni ajeng mangobong dewaning geni niku mara tuwane Janaka. Ngerti mantune mati diobong durunke meneh. Ajeng mangpateni cemplungke segara, dewaning segara niku mara tuwane Janaka. Ajeng mangpateni mang pendem dewaning bumi mara tuwane Janaka. Mudhar ora kowe? Susah to pikiran sampeyan? Nggih. Angel nggih. Angel, mula rasa digarap. Senengane kok. Ning nek liyane Pandhawa niku apa ya ana sing bebetengi Pandhawa? Lho, wonten Dipate, wonten. Sapa? Siji Natandrawati, loro Semar Badranaya. Sapa sing arep ngungkuli kekuwatane Natandrawati? Menika panjalmaning Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Dewa sing tukang ngandum kabagyan niku Bathara Wisnu manjalma sajuga angganing Natandrawati. Mula Natandrawati menika nuwun sewu. Menika angel dijangka kringkianipun Natandrawati. Merga lantip panggraikane panjenengane iso weruh lelakon sing dheweke ora ngerti, panjenengane iso weruh lelakon sing bakal kelakon. Panjenengan ajeng jangka patining Natandrawati wis pirsa dhisik. Lho, sengkune kok Kurawane arep mateni karo aku. Utusan karo wong-wong supaya nyegat laku sampean. Angel dijangka Dipate. Sulit. Sulit niku asu jengkelit. Angel. Nggih. Terus sijine liyane Natandrawati, Semar. Kula kok ketonto paduka wae pidato gemling samlingse kula. Sumambrah. Pidato kok digatekke lho. Semar Badranaya. Lho, Semar menika arep derajate ngaceplik 8 sawu 3 saurupan. Wong-wong batur saumpamane. Ning Semar niku kekuwatane ngedape-dape. Mula akeh sing padha nyebut pusaka bisa kandha jimat sing bisa ngucap niku Semar Badranaya. Jaman rumiyin Semar diboyong dening sinten kemawon. Saking negari Pancawati kepengin boyong ora iso, saking negari Ngastina kepengin boyong ora iso. Tumuli Semar nemtokke urip enten negari Ngamarta. Lah, wiwit dinten menika Pandhawa tansah luput senjata tawa tegesipun dipun jangka patinipun dhateng sinten kemawon boten saged kasempatan menika awit kekiyatanipun Semar Badranaya. Oh, nah, mula nek arep kepengin mateni Pandhawa niku nuwun sewu, kudu iso nyingkirke Semar kali Kresna. Niku bakal dadi srana patining para Pandhawa. Terus carane nyingkirke pripun? Kon pindah kontrakan. Mboten, maksude nyingkirke niku dipateni
iki. Ate kok lambat banget iki. Oh, dipateni nggih. Mang ngomong, goleki saklare ngono, mang ngomong nggih, Pun. Menungso sing kudu dipateni. Nggih, ya kuwi Semar kalih Kresna. Pun niku mawon. Nek niku iso dipateni kula iso nemtokke Pandhawa niku bakal ringkih. Wong ringkih niku bakal gampang diperjaya. Ning nek Semar karo Kresna niku tesih meger-meger. Tesih cetha pocapane cetha panyawange nggone nyawang glaring jagat esemir bulan. Wah, taunana windanana. Nadani jangka kaya ngapa bebasan sampeyan njaluk bantuaning dewa. Mboten iso bagi patining para Pandhawa Dipati Sengguni. Sigra-sigra yen Permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya Purna reka kiri prananggana magawe gelar Didemadaning Trabaan pertapaning Sukalima nalika semanten samya kendel sangya para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsa mengersaning Sang Begawan Durna awit kaprabawan pangedikaning Sang Panimpinan Dita ing Sukalima dah nyuwang Durna nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaran ganten para dujara wangerca nang durung abang kedua manding dasaring pertala kasaru geger jabaning pertapan samya alok yen pertapan Sukalima ana daya nenggih Panakawaning Pandhawa ora giling ora Semar Badrana ki ora bagong nyerpepeh pindha sata matarangan Mendalon tata trap cilanira
ngajemaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranda yen ngandika magawe obranda kentos walu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Depate, pripun? Gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora pangling rak Bagong to Dipate. Wiladara. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong, wo aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu ngirani lho ya. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalono kaya kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Mana kawan Bagong gawe kaget atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima janur gunung kadingaret monggo adat sabene kowe ora nate sowan ana ing Sukalima Bagong kowe padha raja sak praptamu pana kawan pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Oh, Dipate, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong Padhararja sak praptamu. Ate Sesuki. Lah Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo rekena Pate. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat Bagong Padhararja sak praptamu. Ndara Satama. Iya. Wilujeng Ndara bekti kula konjo. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Nyandel ora. Wis. Men kepengin kangen tau tak nggo balapan jaran Wis nyandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lha kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Loh, lha kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa?
niku mung napa kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya piye iki mau kok turah omong-omong kalimate wis kentekane mula-mula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung linuhur linuweh Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah nggih to beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean iya pancen Janaka kele mulang manah aku terus saniki Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal sastra patri cetha sastra cetha paripurning wangsit sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu niku sampean nggih peparing terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna wekasan ketemu kalih Dewa Ruci terus paring tirta pawitra maning suci kaya ngoten kok wong do ngandhani nek Begawan Durna niku eleke nggon ngendi kula tak takon asline sampean niku suci asline sampean niku pendhita asli mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku wah Dik Patih mangrungokke niku Bagong iso njunjung derajat kula mengke riyen to mengke riyen ampun bombong atine sik ken neruske ature ken neruske terus wigatine kaya apa nah sowan kula menika penemban kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan kawontenan desa kula desane Bapak Karangkadempel menika samenika sampun boten tentrem sampun boten ayem sampun boten rukun langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona niku membuat resah para penduduk desa wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung gregeten kula tuku dayaju mbangane corona Nandel ora, saya suwe rak saya ora cetha ta. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar-ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan, lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika menemban kemareng mboten kemareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun kula pitados kalian Penemban Durna napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut kula badhe ngestokaken dawuh cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula ngunjatur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye Kang? Mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean meneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin.
bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu penemban, tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya. Nika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Kowe enting kok. Wong seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendhikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impet. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tumindahe elek wis kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Mbekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Abiyasa kae yo pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Abiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastubamulya. Kayu Kastubamulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing kemapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastubamulya, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku nduk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastubamulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya. Kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi Kayu Kastubamulya. Terus anggenipun ngupati wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastubamulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastubamulya. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan? Pembangunaning desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Kagyatri sang kapirangu pinanggul kinembit kembit. Dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang ngenasing tias, ya si tukang kutu kering ing
Candragenine pundi? Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kuwi mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang ngendi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang mbok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayu. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung telenging kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Ngene nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya Bagong wis ora dadi ngapa. Ana ki ana mate kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darasata maula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasempatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Bagong. Purnena panalingane loro majaring ratri pinenggak jangkanira kapisanan aning prang Bratayuda Kakang Mrembandurna disuwitani abdi wae sampeyan le paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Mrembandurna niku lahir ndedheple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangke rimpin to Dipate, mangke rimpin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane. Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to, Di. Pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang, mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipate. Lah.
Sratama kok ingaki wong apa? Bola-bali nek Panakawan edan len mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah, lah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang wis. Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu. Golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Depate. Pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya. Makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Mrembanduna? Kurawa mangketake. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak dawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Mateni Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos di ngatos-atos. Kanjeng Rama mesinipun paduka mboten gadhahi tumindahing kados mekaten menika. Oh, Sratama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembane, mongko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Nger Sratama. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangyu janggan padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Nggih, ngestaken dawuh Bapa Penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh, Nger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandhita arsa kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadhiraken sanggaring Perumban Cedi manggung ketanggung Jaka Maloro ingkang sami ngambil patraning keprabon. Gawe setengah saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga.
Manji mboten kumpit sanggar sangarup. Nena gandaka sampun nalika semanten iki Lurah Bagong sampun nampi dawuh pindanipun Sang Tapa Begawan Durna. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pradenta wis anggeni maya Wisnu Pradenta Petroi. Ngopo kowe ngadangi lekku mlaku truk? Gong, kowe tak takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Heeh. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, ya to? Heeh. Gong, piye? Akeh guru, akeh pendhita sing apik, sing ampuh. Ning kena ngopo kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe kon bali ning Karakadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, apa? Aku ndek niat bangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku bangun desa. Yen aku kudu golek kayu Kastuba Mulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu Kastuba Mulya kuwi wis tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok kowe arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penemban Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah,
Aku entuk kayu kastuba mulya, Gong. Kowe eling ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisi sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis nek ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku lho ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah, rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki. Gong, ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petruk. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Truk. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan, Le. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning emoh tak ewangi terus. Wong. Wong. Katon Bagong mlayu-mlayu nasak Karang Pradisan Kurawa nggone laku dedemikan. Tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih, Pawan. Sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartamarma wonten timbalan. Jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati, ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mara coba Bagong lepasana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karaku wajib munjuk atur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggir. Aja ketok lho, ndak ketara. Ndak ketara. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit lampahing
pusaka ing dipun pasaken dening Sang Kartomarma. Mawi daya kemanden mila pelajari datan Kasak Netra. Kilura Bagong datan Prayitna. Kenging dadane nalika semanten Kunta kaprapal kendang kapracundang mbuh tibane wonten pundi papan dununge. Kagiat Kilura Petruk kantong bolong niwurupi kawontenanipun mirayi Kilura Bagong. Mumbul bengok seru banget. Nganti katokmu mlotrok ora krasa. Wong kontal kok bokonge telos-telos. Gong kowe kena apa? Pak, Bagong kesojo boyo. Iku saknyatane gonjang seret winangun Oh
ing mapan wonten lengkahing Gunung Candrageni wonten samaning yaksa ing mapan wonten ing wana mila sinebat buta alasan ingkang nami Dedya Kala Harga Yaksa sawetawis tinanggung ajagi wonten ing wana lengkahing Gunung Candrageni sawetawis Sang Harga Yaksa sawetawis wekdal datan pikantuk tedha krana telasing sato kewan ing mapan wonten ing lengkahing Gunung Candrageni kula katingal lenggah atenger-tenger kaya pepes bayu kang tapis kaya ora duweni kekuatan krana sawetawis candra datanan nedha satu kewan piwak angunjuk toyaning sendhak krana mangsa ketiga satemah asat toyaning sendhak dadi bingung-bingulungan ing cipta Sang Harga Yaksa meminta dhateng panguwasaning dat mugi pikantuk penanging dawata sageta pikantuk tedha wonten ing madyaning wana lengkahing Harga Candrageni dadi kumangkono jering pangandika Sang Yaksendra ingkang dereng kababaring lisan Among cipta pukulun Om tanono lan kaeksi mila katur kang domane
rasa satrageng ulun sumembah Om Dedyan Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Ladala. Nganti bersasat kaya wis ora kuat ganggon kunjung mangkahake suku. Ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas tersasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan. Kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak angagak-agak. Tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya isa nelesi marang tenggok nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Oh ladala. La apa bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Oh dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing mapan wonten lengkaing Candra Geni menika dewa. Rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning Arga Ram kang tumingal Ram kang tumingal dendeng saengga praja kocap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami Sang Arga Yaksa angudaraos madaning telenging wana ingkang ketap-ketap saking Dirgantara nenggih kontaling ki ora bagong nalika semanten kenging pusakaning Sang Yamarasata Kurawa dawah wonten kajenganipun Sang Arga Yaksa kagiat kadrekasan yang sedya Arga Yaksa wau. Trisang kapirangu pinanggul kinempit-kempit dosang regraning bawana dosang regnaning bawana ya setukang walang ati latala Jebul dewa mireng apa sing dadi pangudha rasaku nggonku wis suwe ora mangan sarta ora ngombe ning jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sangkan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing Dirgantara. Mara bareng tak waspadake, ladala sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya.
Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku, monggo aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Argayaksa, mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku, yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi panganing Argayaksa dina iki, ha? Lho. Bareng arep tak pangan kok tangi. Aku ini arep dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok terus pet rae ning Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Ki kono gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh, kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Takon karo aku ingkang Joko Lengkeng Arga Candrageni. Aku Argayaksa. Argayaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Apa kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya Argayaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Hosik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lala kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Argayaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Arga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindake. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo?
Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya, nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nah aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mae. Terus aku panganan wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut tur aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbang aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ora enak iwakku, soalnya aku ki ora tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu, kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan-balan iki kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku. Apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewoke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Wis 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae ya. Mauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane Bali ya wis isin. Nek kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono. Nggo nyambung uripmu Arga Yaksa ora apa-apa. Aku yakin ikhlas. Piye kok meng dimut iki? Lah ya dikledak. Aku meng risi. Kowe iki lho ngoperasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene? Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah ngomong wae. Hak tamani siung pengapit mancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamani siung cempet. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel ora banget kondan. Iya, iya wis gawe.
Karang samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi kocap kacarita nalika semanten pus ginigit mestakaning Kilurah Bagong ing batos Sangarga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun minangka tedhanipun Sangarga Yaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sangarga Yaksa ora obah akalipun hanjentung nganti kaya patung nalika semanten kelaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulan Bathara Bawarsari mrepeki ungganing Kilurah Bagong oh. Udus iki kok aku malah ngedhep kaca pengilon. Wong milahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawarsari. Ulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, kula. Kulon boten nyono bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantos kecalan kiblat Pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun Pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantara kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya saora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten Pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teka kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan Pukulun. Ngaten nggih Pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Pukulun. Apa ingkang dadi gegayaan kita kuwi bener mekaten Pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya Pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa Pukulun?
Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi, satenane iki dudu pakaryan kita, nanging gandeng kita wis duwe niat. Saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagyatri sang kapirangu rinangka kinampit gambeda sang reknaning bawana ya si tukang walang ati mekaten Pukulun iya lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane. Saala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih ngestakaken dawuh Pukulun. Lajeng kepareng paduka mala gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Matur panuwun tanpa pepindhan. Lajeng selajengipun niki pripun Pukulun nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabeda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa Pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi
bebungah wujuding kayu kastuba mulya nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun alun bali manjing anggo kita niki ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengki nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh pukulun. Megenga napas sawetara Panakawan Bagong. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana manteng pangesing Sang Pukulun Bathara Bawarsari nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa dadosaken kaget kadra kasan ora Bagong wae kita wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kula bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga bangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing minangka dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh Pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang abdi kosih. Kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh la menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu pangkeculan. Ulun manjing nganggo kita inggih ngestakaken dawuh Pukulun. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang misikan magulingan lima ladara panjen bener ngendikaning wangadi Pukulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karang Kadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku
Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa. Aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendhangan dengkul. Ora gatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu, aku ingkang bakal ngelingake karo kowe.